bintang kita Silvi Kumalasari, luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe gedheke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lah cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Nang ngeten nggih. Ngeten. Ngeten. Pamrih napa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun ngeten. Di sini lah 5. Ngeten. Ya 5 to. Nggih. Supaya bisa. Nah, lek salaman iki lan begar ngeten. Nudoke iki keagungane Gusti, amun iki pisah-pisah ngono. Terus akhir iki dadi kan ngene. Gayane padune sir nyekel lho, Pak. Ora tak ubah 7 dino. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derek nih Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebiar Budaya Mataraman, leres nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Iya ngono. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Kita sampean lek omong kok salah apa grogi karo aku gitu. Pak, ya Allah, Pak. Grogi sumpah kula. Niki kepanggih malih kalian jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kangen lho Pak kula. Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mau nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP langsung saut. Delok apa? Tenang aku ndi karo aku? Ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tutup Bu, jenengan cemburu to Bu kali kula? Ora, Dek Silvi. Pripun? Jujur wae, yen ngene lho, Dek. Pak Cahyapun tadi itu memang idolane iku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone kuwi ya merestui. Kuwi api-apike wong wedok, Dek. Ora enak sih kaya Bu Kesi. Ngono lho, Pak, luar biasa. Sik, tepuk tangan nyapun. Padahal dukung. Iki mau Pak Cahya karo Mbak Silvi. Ora sama lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang, piye sayang? Halah wis ngono sama sayang. Aku kula biasa nyuruh bojo sayang. Raden Janaka nika teng kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Jadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra itu iso ngrabekne bojone karo wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya kelas-kelas ning atine panas itu. Panas biru. Ya Allah. Guyon. Guyon lho Pak Tabung. Tapi namung guyon. Nah, kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Ya Allah. Mbak Estu dengan wes dan Dek Silvi. Wes ben seneng atine. Awake dhewe nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Semangat lek ndalang ben semangat. Nggih, ngoten nggih Pak nggih. Nggih, kudu dawa umure mergo liyane ana sing dawa ya. Ayo berdiri. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kali Mbayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, iki dalange jan jos, sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng mriki pinaringan seger kawarasan,
panjang umure. Napa ingkang dados gegayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Ya Rabbal alamin. Ya. Sing nggih pemanasan sik, Mas Dar, coba tintingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo, Ayo, mumpung sing ngendher nguyuh. Ayo nggih. Mbak pundi, Mbak Silvi, badhe tindak pundi? Hati ngaren tindak lahiran numpak taksi. Dewekan apa ora wedi timbang ijen kula kelengan cari. Silvi, lek aku ngapalne 7 dina iki kan. Saestu niku. Kula sajeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih Pak nggih. Allah sami-sami. Seta ya Allah, ya Allah. Kok iso kok eneng ya wong lanang kaya ngono. Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya kok eneng lho, kok tega masyaallah. Biyen ketok apa saiki ketok apa bapakmu ya Allah, lho anakku sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah kok pondok saka ngabar Ponorogo ning pancen aku ki elek-elek ya kok pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih mung sesasi. Posonan. Posonan. Lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi. Wau sore pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok mung diluk to, Wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cetuke jenengan ngoten lho niki mangke. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki lek nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Saniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten wis. Tak ndang ngalih sik engko bendang. Kula ajeng minggah pripun tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki Bu Kesi pun kula jujer. Ten panggung niki mboten napa Bu Kesi niki pun los pokoknya. Los nggih. Kalau di panggung Pak Yoyok milik umum. Kalau di rumah kagungane Bu Kesi. Nggih. Los. Upama jenengan iki badhe roman mesra nyanyi Pak Yoyok los. Ora buter niki. Niki malah nek kompore niki kene Pak. Sik ning omongane Mbak Lucy ora penak. Kok iso aku milik umum padake WC kok piye? Tegese jenengan milik penonton. Oh, nggih, leres nggih. Monggo Mbak Silvi, sembah napa? Nderek kemawon. Lek ning jenengan ngersakne napa, Pak? Lah kula niku anu mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jrek niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah, kula pun niku mbok nganti jaga kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih.
Nggih, karakter kula ngoten niku sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus Bukesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni kula pegat mboten mungkin yen nambah bojo mbuh. Mboten Mbak Silvi. Nggih niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ha ya nggih, apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyo mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, betul nggih. Agak ke tengah. Nggih dibawani riyen Mbak Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nyanyi nang pojok yo pergi. Ke tengah. Kangenku tanpa upama No. mung sliramu kang dadi telenging ati. Suarane alus, piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora enek gethek sirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya alus. Tenan. Di tengah. Kok sewantene bening napa miki ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mikula to niku? Duka? Oh, nggih mikula, lek mriki berarti mikula. Pripun? Mikula pas napa mboten? Enak, Pak. Penak alhamdulillah nggih. Ngono kuwi, parandene ning omah slenti Ibu Kesi ya. Senengane nyakel, randhe kuping dislenthek. Lah iya. Ana Ngelingono nalika dina Wah, sing kok mirip Sinden Tutik. Ah. Seliramu seliramu natengan diko bareng Mbak Lapusane tresno lahir terus sing tenang. Biasanya aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ha iya iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu
Asar wase sentoto salam biasa tunggu Ronggo Sapitri Putra. Alah bos sansa-sansane. Sak pola-polae sak obah-obahe kenape. Carane ning iki. Ayo, ayo, ayo. Bos. Laku, Pak. Saiki tak jagongan dulu ya. Ngasame kantone. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasanya kan kula WA-ane kali Bu Kesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telas lingguhan to. Napa mung ngarep tok ngeten? Ngajeng tok. Bar niki terus kundur. Oh, berarti sak labungkas dan niku jenengan saged kundur. Nggih. Nggih, siap. Niku drama kesawan niku anak kula. Niki? Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngeten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat Bapak Nyandalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Oh nggih. Luar biasa. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Moga-moga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku dongane jenengan iki. Lho, raya apa to, Mbak? Apa to dong aku? Muga-muga ora entuk bojo. Iya, apa jenenge ibu anyar lah ya apa to? Tapi jenengan ket mau sing dibahas kok niku berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup. Ngoten nggih. Ngoten niku. Nggih, niki berarti setunggal kemarin nggih, Pak? Nggih, tinggal mulih. Nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Kuwi kemajon. Wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danan niku sing seneng anu. Mbawir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa?
lakon lagi ayo Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari ayo Mboten kula sing bangga niki Pak saged nderek jenengan bangga kula wah nggih hah nggih ya diaturake coba kaya apa Kusuma Wijaya Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Lihat kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk.
enten elektronik lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning Klodol. ngoten niku jenengan Pak. Ya tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kali nggih mbuktekke nadyan temu gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dek Silvi bari arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumali Sarah. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Eleng ra aku matur karo Pak Bupati. Pak Bupati jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi mesti jos geger gember. Iya. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, ya ta? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Aku Nah, jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun, awake kudu foto bertiga, kita pengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, Kita foto. Ayo. Ayo. saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben bareng nggo kenang-kenangan. Oh. Ayo difoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cok. Diiringi. Ayo. Iringannya apa iki iringannya apik? Kok malah tepuk sakinah pripun? Seiringannya secocok apa iki? Kedong orek yuk. Kedong orek siap? Iya. Foto iki. Ya saya belum. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian Padati pun. Pak Yoyo hadap sini dong. Nah, aku jane ora tau lu madhep penonton ngene. Demi aku. Oh nggih, ya. Aku mosok ngadeg. Duduk. Iya, duduk, nggih. Lenggah mawon Pak. Duh ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, Pun. Iki permintaanku ya Pak. Iki ora permintaannya di Silvi. Iki sebagai tanda bukti aku ki tresno banget karo sampean kamu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keron-keron to. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja mau tambung pisan ora. Ngene iki aku kudu jarak. Instruksi kok ini cempatut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Oh, betul aneh-aneh betul nggih. Piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ganti Ya kopling. dirangkul to. Kekalinya dirangkul to. Amin nggih. Tahu lah. Piye Pak Yoyo iki Aduh, tamu. anak IP mbak mawon. Diambung. Ya ampun, Pun. Diambung. Nggih, matur nuwun, nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Kulo salaman riyen Oh mawon. nggih, monggo nggih ndiraken. Lah. Lek kok sentek. Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukman lah ya. Mugi-mugi saged panggih malih kalian jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ini bukan kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Tak mau barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai esuk. Matur sembah nuwun nggih Pak Nggih, nggih. ndherekaken. Nggih, monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng, anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo. Oke, matur nuwun. Sekedhap menika kula